Prioritas destinasi wisata dadi andalan bangsa Indonesia. Ana Borobudur, Likupang lan Mandalika, ana Labuan Bajo, uga Danau Toba. Bisa nambah devisa negara. Indonesia dikenal surga dunia karena indahnya dunia pariwisata. Pak Lurah Matakim sugeng dalu Pak Lurah. Borobudur, Prambanan lan liya-liyane candi sing bersejarah bangsane mulane ayo dijogo kelestariane mergo iku tinggalane nenek moyang Borobudur candi sing paling megah dadi kebanggaan lan perhatian dunia.
tengah kutha Magelang sing ramah senadyan pulau Bali yoga ketinggalan mulane dijuluki pulau kesenian tari Bali minangka tari penyambutan mapak tekane para wisatawan sing teka luar negeri kabeh terpesona endahing pulau Bali duweni adat lan tradisi jenenge hari nyepi iku wis dadi tradisine wong pulau Bali. Yuk tarik. Dina Senin lan Rebo bengi dulur-dulur mesti gak bakal lali padha ngrungokno ludruk RRI minangka kanggo panglipuring ati. Gunung Bromo inupengan pasir repung gelang yen sinawang pindha ombak ing samudra kinambangan pedhot reti mega kawah Bromo pinunjung para janma Probolinggo nyoto kondang nganti bangsa manca Gunung Bromo klebu trata Tengger Probolinggo dasar nyoto indahing samudra tuwa muda padha anyatano Probolinggo kemari panyata jinawe cukup sandang lan pangan saben dinane nadyan seje sukulan agamane padha rukun gotong royong sawargane ceritane Roro Anteng karo Joko Seger kang wis kondang dumatine ana suku Tengger sayur mayur pancen katon seger Gunung Bromo gedhe dhuwur meger-meger Hitungannya Cak Pendek rasanya arti ayem karena menggambarkan suasana pariwisata. Ini ki kudu ndang nglumpukno sangu tak healing sak keluarga. Temenan. Halo. Kan
Boleh teko rungokno, Mandalika iku, tak Mandalika rungokno Likupang yo. teko kadoan kono gelane rundingan no brek wong loro Lho, iki. durung weruh arek. Ono tanggapan mana ya? Yo rencana kating lencer iki arek iki. Sebelum Lancar. tanggapan Cak. Hiling. Hiling. Iya. Nah, ini zaman biyen nek zaman biyen nyebutnya kreasi ngono iku. Rekreasi. Kreasi Zaman iki. biyen. Kreasi. Liya iki mburi peno. Jadi ternyata destinasi wisata di Nusantara itu bisa dilakukan, bisa digendingkan, bisa Ya, dijula-julakan. Betul. Iya. Pondi? Taman ndi mau, Cak? Sing di Gunung Bromo, Tengger. Oh iya. Sing pertama kan Roranteng Mandalika kono. Mandalika. Nusa Oh iya Tenggara lagi Timur. ini Cak, lagi. Kuwi kan ono Viral. balapan nang kono iki. Balapan kuda sih. Oh, kuda. Apa? Motor GP. Ojo kuwatir perkara nerang udan aku rek sing kok. Nah, iya to kan. Iku kuda besi, Cak. Kuda besi. Iya. Jadi Aku yo wis pesen tiket, Cak. Tiket? Iya, alhamdulillah sak keluarga aku wis pesen tiket. Maksudnya tiket jange sampai hiling. Iya. Iya. Tuku tiket iki lho kanggone. kokor. apa? Lah iya aku temen wis Tiket tuku apa? tiket. Yo tiket iku mana Mandalika iku mau lho. Iki kan rombongan kok asek Kan tuku mau pesen tiket dhewe. ayo apa sih maksudmu? Keluargaku. kayak rombongan kan wong arek to. Iya. Keluargane tuku dhewe. Iya, ngono lho aku kan. Dadi Heeh. sing arek-eri nang nggone Mandalika, Iya. sing keluargane iki nang nggone Nggone Jambu kok. apa cipta. jambu kok. Apa cipta? Kok ono jambu kok ora iki. Jambu kok endi coba? Jambu kok kowe daerah Mojokerto kono rek. Lan Malang titik. ya ono. Ah. Jambu kok. Ono ya. Lah iku nang Lamongan iku nguwok. Nguwok. Nek iki sabone. Iya. Iki powokan iki. Ngene lho rek, jenenge Heeh. objek wisata itu kan ada yang apa ya muncul dengan dirinya alami ono. Betul. Ono. Buatan. Buatan. Nah, gitu. iku. Terus bahkan yang bersifat legenda ono. Ya kayak kemang Tengger. Tangger. Joko Seger karo Ranteng. Nah, Iku Itu dijenengno salah satu juga jenis lokal Tengger. kekayaan Oh, jenis oh, lokal oh, Indonesia. Ceritane Roro Anteng karo Joko Seger. Berarti Cuma asal ini. usule Ya. Joko Tengger. Iya. Joko Tengger barek Roro Anteng. Jadi lah Tengger. Roro Anteng karo Joko Seger. Oh, baik Joko Tengger. Kus nan awakmu kaya ketokane wajah cerah tapi kuping budek. Lho, wis tuwek rek. Ono ini wisata legenda. Ya. Malimas itu kan legenda. Iya. Jadi harus bisa membedakan antara legenda karo sejarah. Betul. Kadang-kadang dicampur adukan. Aku iso bedakno. Ya, apa, ya, apa, ya? Nang Tuban wis jelas ngono akeh legenda. Oh iya iya. Iya. Iku lek Lagi apa? Ya legenda kok anu. iku dulure towak iku. Lah iya, iku legenda. Maksudnya legend. Oh, legend. Sampai diyakini- kae biyen gak pinter-pinter anjane kono. Kan legend sih. Ero. Sing ge umbah-umbah iku lho. Iku deterjen. Ono Iya. sejarah, ono legenda, ono mitos. Ya. Ono fabel. Lah iki sing diomongno kan mesti mitos ae iki insap Ono iki. sing diciptakan manusia. Contohnya Surabaya lagi galak-galake gawe taman. Taman prestasi, taman harmoni, taman pelangi, Oh iya. taman cahaya, taman apa? Taman Bungkul, Ono taman sing mundu. taman Mundut, terus Ono sing taman revitalisasi menghidupkan kembali. Kenangan contohnya kayak Kota Lama. Ya. Contohnya kok kia-kia. Alhamdulillah sampai saiki mangkrak. Aja Lah ngono. taman iku kan akeh. Akeh. Ono taman cacakku iku. Oh, Saiki taman- gak mulai-mulai. Taman Becak tukang ngangsu iku lan. Aku nek sing taman sing tetep awet yo nang kono iku. Nondi? Sepanjang. Taman sepanjang. Taman sepanjang. Jadi dia menciptakan destinasi baru kudu iso memelihara. Tuh. Terus kadang-kadang dikasih kesempatan yang buruk, parkir digenjot dadi. Nah, itu dia. Nah, iku sing tidak- mencemari apa ya? Merusak. Betul. Yaitu nanti Heeh. jadi kredibilitasnya, jadi Ono kesan. utang-utangan berapa? Loh, lah apa kok utang-utangan? Jadi Kredibilitas. Kredit ah. Bukan kredit, Itu iki jenenge mekar lah. kredit. Arek kok. Gak ngono. Saiki sapa sing nyono? Keputih bekas sampah kaya Nah, ngono. iku. Saiki iso menjadikan satu objek wisata yang luar biasa, dikenal dunia. Saya Wis. kita jadi taman harmoni. Nah, ya Sapa Sarapku. nyongko sih aku tak ngomong sana.
Sapa menyangka kebun binatang Surabaya itu tek saiki bernah akeh. Nah, Lho malah blarah rene Lah iki barang. bapakne iki, Sabil iki. saiki nang kebun binatang iku iku sing dadi taman wisata iku gak nang nggone pring-pring iku ta. iya kebun bambu Ya iku. gandeng. Gandeng kuno. Itu luas masak pro-pro. Gandeng. Pring tok ya. Sing baru Bukan. bukan. Maksudnya Dengan segala Mangane pemandangannya. Gus meneh tak jarono ta awakmu. Iki barongan tok ae. An potongan kok barongan. lho, Saiki ono Mangane awakmu eling ae kok sik zamane Pak Maimura iku. Eling ae eling. Iya. Sabiliyai. Itu berapa tahun yang lalu. Saiki perkembangan. Mesine eling iki lho, Rek. Apa? Semoga gak turun. Ya apa? Iku termasuk insiden apa tragedi? Hah? Kunci Riko ilang termasuk Itu- insiden atau tragedi? Bar tak delok tukang kunci dibuka jebret. Iki Kunci ini teko. klesetan jero jok. Sik ta. Iki mang hubungane karo Taman Harmoni ambek kontak. Lah terus iku apa, Cak? Iya. Ah, iki Ya, yang iki. ngono. Iki termasuk wisata kesenian. Wisata Hiburan. Nah, wisata budaya. Berarti kanca-kanca iki oleh job maneh, Pak. Oh iya Rek, kita sudah melestarikan budaya Iya. lewat Alhamdulillah. pementasan Ludruk RRI Surabaya. Mulai woro-woro barangkali di antara sekian banyak pendengar sing seneng Ludruk RRI. Lah ono sing takon ah. Cak Pendi RRI itu ditangkap gelem ta? Lah, Lah iya. iya. Nah, cali jangkano siaran to. Ono sing ngomong ngene Ya barang. apa? Lu druk RRI gak tuwek-tuwek ah. Oh ya, belum tahu Kok dia. kon ndelok sing saiki. Iya, kabeh kemampu. Ah. Jadi siapapun dimanapun sing kepengen nengkan Ludruk RRI dengan senang hati kami siap menghibur di Lah. tempat masyarakat. Di samping iku Cak Pendi, Iya. mbok menawa bulan-bulan iki utawa tahun-tahun iki nek kepingin nanggap Ludruk RRI Iya. tanggal 26 iso teko nang gone Cermi, Desa Betiting. Betiting Cermi. Ya. Ya, ngerti. Di samping itu secara resmi RRI kan Ludruk lembaga ya. Ah. Ono kantore. Iya. Supaya gak sasar-sasar, keliru uang, Ah. datang langsung Langsung aja nang ke gone. Jalan Pemuda 8290 Surabaya, ketemu Bu Ketua Bu Purbandari. Wis aman. Ya aman nih. Aman. Radio ngono ya. Iya, Iso oleh. Oleh. Iya. Wis pokoknya siap menghibur lah pokoknya ya. Lah iku jadwale Cak. Iki ya, ayo salam-salam, Rek. Yo salam-salam. Iya, Boleh? iki Apa, Cak? kepanitiaan Tasakuran Sedekah Bumi Desa Betiting Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik ya. Iki susunan kepanitiaane pelindungi iki Bapak Musoli ini selaku kepala desa. Pak Pak Musoli, Musoli ya. Ketua panitiae Bapak Urip Suyanto SPD. Jadi siapa Sarjana pendidikan. Wakil ketuae Bapak Imam Rosadi. Kemudian sekretarisnya Bapak Zamhari Pak Zamsari Malik. Ya, bener ya kira? Jam Sari Malik. Iya Pak Jamsari Malik. Bendarane Bapak Fatik atau Alfaris karo Bu Yayu sapa iki jendek? Jel digedena. Gedekno lah, Cak. Istiqanah. Bu Yayu Istiqanah. Terus seksi hiburane Bapak Haji Muhammad Soleh karo Pak Edi Supriyono. Seksi donatur. sini nih. Seksi donatur si lapangan. Bisa. Iki Pak Janadi karo Ketua RT dan RW Desa Betiting Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik ya. Terus seksi keagamaan iki Bapak Haji Nur Fauzi. Kemudian ada Ustadz M As'ad ya. Terus seksi iki konsumsi nih. Ya iki Ibu Siswati ku Bu Kepala Desa rek. Desi Suryaningrum, Nur Hayati, Sri Munawiyah lan Afis Sunani. Seksi keamanane iki cekel Pak Ali Murtiawan karo Pak Abdullah go Pak Sandiyanto. Lah seksi perlengkapane Bapak Mas'ud karo Pak Wagiman. Isa ini iya. Shalalala. Ana sitok sing ketinggalan pangumane Cak Ben. Iya.
koordinator penonton streaming. Nah, Haji Abah Cipto. wah, iku mencak-mencak cerita makone. Muga-muga ya di streaming ya. Alhamdulillah. Cek sore aku wis dikirimi peno, Cak. Iya. Iya. Tapi ojo lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Insap, sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamelampahan temen bakal tinemu seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan Cak Sabil dalu niki dados Doni. Sarah dipun lampahaken ning Wiwi. Jono dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Ning Purbandari dalu niki dados Rifa. Pak Wiryo dipun lampahaken Cak Pendi. Bu Siti dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Pembantu dalu niki wonten Cak Insaf kalih Cak Kusnan. Cak Haryanto dalu niki maragani dados Karman. Wontine ning Murgiati dalu niki dados Bu Warti. Cakne giaran Ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar
Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Penata gending dening Cak Trio Umarwanto. Operator dening Cak Isnan lan Cak Bambang. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Bu nang ndi kon niku nang ndi? Aduh rek. Karo sepuke wong kudu mlayu wae. Durung tutuk. Aduh ya apa aku ngomong durung tutuk. Kate nang ndi kok gara sisupan ae. Iki apa iki nasib awak iki apa iki? Kos-kosan kok sak ngono kae. Malan temen ana wong kae klesek bengok-bengok lha apa? Ya wis ora kok tak anteni teko kono ku tak anteni. Kok enggak mrono nang dikat ya. Iku lho, aku mang diceluk Bu RT. Oh. Katene arisane ku didelek kok omahe awak dhewe, ngono lho. Kaya ngene iki apa wis gak iso ngomong apa-apa. Biyen kos-kosan sak ngono kae. Saya kari pirang kamar iku, kari pirang kamar pun sing bayar ya kaya ngono-ngono iku wis mbuh isi wong aku. Awak dhewe ku tambah suwe, kos-kosane tambah sepi. Ha iya. Engko ana sing 3 wulan gak bayar ya. Ya. Bengi ditagih ya menisuk wis ujur. Nah, makane iku. Terus sing teko maneh iki kaya diobong-obongi wong-wong iki. Sing jange kos mrene iku gak sida. Aja kos nang Pak Wirya, larang. Mbone komo iku lho. Gara-gara Doni mbek Sarah iku kan gegeran. Ya iku mungkin. Iku wong-wong ku ya grebeken. Delok. Grebeken rek. Grebeken. Pak. Nek digerebek kok. Niku daerahku dengaran grebeken. Oh, grebeken. Ya iku mungkin gara-gara Doni karo bojone iku to. Iya, kan tukaran akhire sampe koyo ngono akhire buyar. Wong sing anak cilik barang iku ya. Ya aku mang krungu suarane wong tukaran paling nangis saya anake. Padahal dhewe iki gak isoan lho ya. Paribasane telato 2 wulan, 3 wulan, 4 wulan ya meneng ae ya. Engko bayare kurang-kurang iki ya meneng ae. Tapi nyatane ya. Ya sembuh Pak. Kaya ngene iki ya apa? Iya mbok usaha apa mari ngono. Lah ya iki kos-kosan sepi ngene jan. Kos sepi. Nah, kalau sing kos mrene blas iku. Satu persatu ya mungkin ngene lho, Bu, apa jenenge? Wong-wong iku cerita-cerita ngono. Tanah kan diombo Pak yo. Tanah diombo ya. Lah digawe lapangan futsal ae. Enggak. Gawe futsal. Pujasera, Pak. Oh, Pujasera. Iya. Oh. Ya kuliner lagi ngetren iki, kuliner ya. Kayak Pujasera, Pak. Sentra kuliner ya. Lho kono iku dikei tempat-tempat permainan arek cilik-cilik. Kayak juglo-juglo. Ade tanah ombo wis usaha wis berdoa lho Pak. Gasibu ngono ya. Ya mesti awak dhewe kelangan akal wong tanah duwe ya, lahan ono. Wis bondo ya ono. Gak usah ngersula sing koyo ngono lah apa Pak. Ya jenenge ngene lho Bu, terkenale Pak Wirya ku jeragan kos-kosan. Sing kos yo akeh lho. Saiki apa kok jarang sing kos mrene. Lho iku lho aku sing penting awak dhewe gak pernah jahat karo wong Pak. Karo arek kos-kosan awak dhewe ya gak jahat. Ben Jumat ya tak Jumat berkah ya to. Gak tahu aku iki medhit
Ngono. Ngerti. Ana apa-apa rezeki yo arek kos-kosan tak kei dhisik ngono lho. Lah iki beban mentalnya awak dhewe nek arek loro iku lho. Ya apa ada sing kos gak ono. Ya wis ngene Terus sementara iki kebayar arek iku ya apa? Sementara loro diprekno dhisik ya. Engko nek dene awakku duwe usaha. Liya meneh tak cukup maneh. Di PHK ya. Sementara ya dirumahkan. Iya dirumahkan. Dirumahkan. Ya moga-moga ae biasa arek loro ngopo? Kula nyebut damel napa ngono. Nah, kalau iki lho wong arek utang kaya pajak lho ya. Ya iya ya mbah. Ayo. Pak, Heeh. ya napa niki? Cicilan sepeda motor kula pun nunggake. Wis gak ngurus. Loh, Gak lah ngurus. kula nyambut gawe sampean nih. Terus Aku kate dhewe. bona, awakmu kan ya ben bayaranmu kan gak tau telat ya masih kosos aku Sepi sepi. ini ya. Ya tapi sing nagih mboten berhasil niku sampean potong. Oh. Lah potong kan ponakmu kos kuno. Nggih. Jare awakmu kos ponakanmu. Iya napa kula nggih ngebon malih lah. Aduh. Bayar. Ngerasa dingeboni awakmu. Kok digawe dandani kos-kosan sing liyane sing lawange rusak, sing WC-ne jebol, sing macam-macam bocor. Terus ya napa kula niki nasib kula? Iya, ini Pun, Pak. nasibmu. Perkara hisap niki Apa pisan? maksud kula perkarane insap kali sampean niki kan pun jelas. Jelas. Nah, saniki kantun kula Hmm. kali Pak Juragan. Itu ya padha ae tak rumahkan kon. Loh, Tak rumahkan loh ya maksudnya dia. kula Iya, didamel sik. omah Matur suwun nek ngono damel nomah nek ngoten. Ya, isap tak rumahkan, terus kusunan tak rumahkan. Alhamdulillah. Damel nomah ngoten nah. Heh? Arek Kan damel nomah. Omahe Arek nyaimu loro. ngono. Arek loro iki salah paham. Lah terus dirumahkan. Kula mboten usah tingkat. Ngono ya. Kamar kalih terus ruang tamu ngoten mawon. Oh. Nggih sederhana mawon. Matur suwun lho. Ya apa kapane kamar jero Nggih. wis jaba. Wow, kan nggih mboten lah. Lah tak tarik awakmu iki. Ya masing umume mawon. Nek saged pinggir jalan raya niku lho. Ngono ya. Nggih damel usaha. Ya sing iku sing toilet jero, Nggih. kamar jaba. Ah ya apa? Wong sampean niku mbak guyon mawon. Apa niku? Mbok payek ya payek Pak Juragan. Gak ngono tak enak awakmu iki. Nek turute isis. Oh, jaba. Nek insap mboten napa-napa, tapi nek kula pun sampai kados ngoten Pak Juragan. Pokoke gak duwe urusan aku iki. Saiki ngene rek yo. Awakmu yo dhewe ya kos-kosane saiki ku sepi. Sepi kan, sing wis akeh sing kene. pindah. Dhuwit yo nyantol go wong sakmono kae Ya. yo ta ngene. Iki gara-gara awakmu sing promosine kurang iki. Walau promosi nang wong-wong iku sing kurang. Kula niku mlebu kampung, metu kampung. Apa iku? Lapa iku? Ngemis. Kula niki jajah desa Milangkori. Lu angger lawang didodoki. Kula enggo. Mboten boleh-boleh nek durung dipincuki. Panganan. Rumah saya semua gambar ya. Wis gak ngerti apa Bu ya? Awak dibuka tangan ya. Ngene rek yo. Berhubung kos-kosan iki sepi. Ngene. Cekak jingkrange, kula niki di PHK. Ya, Putus hubungan kerja. gampangane ngono. Sik sementara iki. Sementara. Sik kososane sepi ya to. Awakmu pre yo dhisik. Ya. Lah ibu iku kate usaha liya. Rencana iku tanah sendok kene iku jange tak gawe pujasera. Tak kese tra kuliner. Ngeten Pak Juragan nggih ya. Kabeh niku lah enten aturan. Ana solusine, ana solusine. Gawe ngene mriki nggih enten Iya. KKB-ne. Iya. Ya, apa kabeh? Kelompok bersenjata lah. Apa kabeh ku? Kesepakatan kerja bersama. Wah, kancen niku niku desa. Tak kira Kabeh menang kono kono iku. Iso. Kesepakatan kerja bersama. Iku lah singkatanmu dhewe. Masa singkatan. Wah, ya opo rek arek iki. Tak pikir kelompok bersenjata. Kelompok bersenjata iku dilarang. Wah, awakmu dilarang. Kok dilarang? Ngene. Secara pribadi ya. Kesepakatan kerja. Pribadi ini Pak Wiryo karo kan karyawan kan aku gak ngutang duitmu. Duitmu tak bayar kabeh. Masih kusing Kapan kula kan dereng. sing ndi? Lha ya napa? 5 wulan lho kula. Piro iku piro sih? 5 wulan sakniki OMR pinten. Oh ya. Kula kan Orang ewu. OMR.
10 juta. Awakmu melu PMR. Ya opo rek. Wong kerja nang kos-kosan dadi pembantu melok UMR. Principen. Kan kekuatannya juragan kan ngono. Kak, Kok iso? Ngene. Juragan. Pun ngene, kesok ngene Gus. Ya, Ngene opo, Rek, sampean brehaka kula kali Kusnan pesangon. Yo, Wis wis. Ngene. Wis Ngene. Gus, Juragan iki gak Gus, ngerti ngono. Gus. Wis tak siapi. Kon Rek. kan Wis aku tak ditunggali siapi. 5 bulan. Nggih. 5 ping 5 berarti 2,5. Langkung. Nah terus bebekmu Napa? mrene bolak-balik utang duwe. Bebek mriki. Iya. Pamanmu rene sampe duwe. Iya. Jare mbok kongkon. Jare kon kongkon ayo. Lho sing ngongkon sapa? Karo. Pamane bebekne mriki mergo KKB. Kesepakatan bersama. Pun ngeten Pak Juragan nggih. Wong sampean iki nggih juragan kula. Ya. Ya napa kula sampean melasi Pak, kula bojo Wis. loro Pak. Ngene lho Rek, Bojo Wong loro. usaha kula ana pasang surut. Usaha ana pasang surute. Tak jaluk pengertianmu. Mari ini kos-kosan iki tak tutup tak gawe futsal. Ngoten. Kamu tak Waduh. tetep dadi karyawan kene. Berarti kula sakniki Ah. pun mboten nyambut damel ten mriki. Tetep nak kene. Matuk mboten beto dhuwit. Wis gampang, tak utangi Bisa ya. dadi poncokoro iki. Ya wis. Nggih, pun dadi kula sepakat Sepakat. Kusnan iki PHK nggih. Ya. Nggih, putus hubungan kasih. Mene kasih. Mene usaha rame tak jaluk maneh. Oh, nggih. Ya. Pun nggih. Ya wis, ya. Kula medal mboten pamitan. pamit, Iki gak lho tak sangoni iki lho gak ngerti. Alhamdulillah. Kayak ibu ae iki ya. Kene salaman sik, Ibu. Nggih. 5 juta ding wis. Alhamdulillah. Mboten ngomong ket wae Nah, ngomong. ngono sampean mboten ngomong-ngomong Bu. Aku iki nggodho kon ya apa meranguringi. Ibu sing 2 juta mbok wek, sing 2 juta mbok nom. Kari 1 juta. Aku 5 juta dipek bojoku dhewe siji soal. Pun, matur nuwun nggih. Ya. Hati ya. Aduh, lagi sepeda motor iki mau teko omah lho iso lho. Teko kene wong karek mulai kok ya Allah. Kok gak iso ya? Aduh. Terus opo aku njaluk tolong sapa iki nek mbulak ning sawah kok ngene. Duh, kok gak nek wong liwat ya? Lagi gawanku ya koyo ngene anjene wong mari blonjo. Duh, alah gak apa-apa wis anjane wong sepeda motor iki ya suwi gak tau diengak-engok sakjeke aku pisah ambek Mas Jono. Mek tak gawe tok ae ya gak tau tak bengkelno. Gak tau ebeke wong-wong ku biasane ngono iku apa busine ta ya apa. Tapi aku gak iso busine iki carane nyepot ya apa sih? Duh, cek angel sih tak jagangi loro. Oh, alah. Anu, kaget kula. Nggih. Ketinggal dugi wingking kados pun sepuh ternyata tasik Ngoten ah. pas kula ngundang Pun buke ngoten. boten Nggih, ngapunten, nggih. napa-napa. Wong kula niki nggih setengah sepuh. Lah nggih. Nggih, Mboten tasik enem kok. Pomo Nggih. kula ngundang Mbak lak mboten napa-napa. Boten napa-napa. Nggih, tepangaken. Nggih, kula kusenang. Oh, anu Pak Kusnan apa Cak Kusnan? Nggih, Cak sak mawon ekone, nggih. nggih. Nggih, Cak Kusnan. Kula ni badhe nyuwun tulung. Oh nggih, kula Rifa. Oh, Mbak Rifa. Nggih. Kayaknya Niki lho napa? sepeda motor niku kula niki mogok ketok ungkak niki kula mboten saged. Oh, maksudnya mboten saged muni. Mboten saged muni moro-moro mandek ngoten lho. Sepeda motor ini mboten nate sirik ati kalih tiyang. Mboten wong kadang kula piyambak, Oh. tumbas-tumbasan kula piyambak. Niku Cuma wau. nate teng bengkel blas. Oh, mboten saged Terus disetater. Mboten. Waduh niki Moro-moro mandek ngoten lho niki wau. pentile paling. Oh, pentil. Nah terus
tiang-tiang niku anu busine napa-napa ngoten lho, tapi kula nggih mboten saged. Busi. Nggih, duka nek busi manggone teng pundi to sing cilik rada dawa niku lho. Busine niki lho. Alah jenengan kok ngono. Sik kula tulung. Biasane wong lanang niku rak pinter sih sepeda motor. Nggih semerap mboten mawon mboten pinter wong kula niki dede napa niku montir cuma kilan kula niku. Oh, ngoten. Montir kilan. Nggih. Sakit mboten? Waduh. Apaan niki nggih? Lah terus Spione apa? nggih pancen niku mboten napa-napa. Nggih, setere nggih pancet. Lah nggih. Goncengane nggih pancet. Kok mboten saged muni ngoten niku. Nah, nggih berarti nggih mesene to Kula ngoten niku. kuwatir BE sepeda niki nate napa gegeran kalih lintune ngoten. Sepeda kok gegeran mboten lah. Lho nek sirek ati saged mboten muni ngoten. Oh, ngoten. Seri ati kali sinten? Kali sepeda motor liyane napa? Lah niku soalnya niki Oh, sepeda motor niku saged seri ati ta? lho ya napa sampean ningali sing gadah. Oh, Nek iya. sing gadah niku pikirane galau. Oh, Nggih. nek kula nek pikiran kula niku tenang. Tenang, Nah. tapi buktine sepeda niki mboten kenging dibujuki lho. Paling sepeda niki kesel. Ah, cemburu cara anu ngoten. Sing kula tak kula tak Sopo iki? Sisi tak remi mobilku. Ono ana ning gitu. Oh, sepeda mogok. Ketok ya. Ketok ya rada. Ayo sisi tak inggiran sip mobilku tak inggiran. Ya tak mudun teko. Yen jauh. Nggih niki kaget kula. Nggih, sepuntene. Permisi. Nggih, Yen jauh. Sakit kepala. nggih. Kula nggih, Nggih, sampean kula Rifa. kula Doni. Oh, Mas Doni. Lah niku sepeda kok Nah, niki. teng mriku teng sor. Lho niku enten tiange ndingklu teng sebelah sepeda. Niku lho ngobrol tiyang. mboten. Niku kula nyuwun tulung niku lho. Niki wau enten tiang liwat. Sik Mbak. Nggih. Saged ta? Ketinggalan tiange mboten saged ketok ndingklak teng mriku mboten saged. Pun gampang Ren. Boten penting kanggo kula niku. Kula kok nyun sewu kok tertarik kalian jenengan nyun sewu wong ayu. Alah. Nek ngoten-ngoten niku mengke riyen kula butuh sepeda motor kula niku lho. Kok namung damel sepeda. Lah nggih mboten napa-napa nek ngoten-ngoten niku sampun biasa to wong pundi-pundi kula niki nggawe sepeda motor wis pun enak urip kula. Niku mau Pun mbok nyuwun tulung to Mas, Mas niku lho mboten saged Mas. Delok to Mas lho, sampai glepot kabeh mboten saged niku lho. oh nggih. Monggo mriki. Kok namung jengkang mau niku nyun sewu. Cak. Sampai aja jekang-jekang. Iki lho anu peleke niki Cak. bunter niki lho. Cak Loh, nawang. Cak Kusnan. Doni. Pun tepang ta? Masalah. Pun kenal ta, Cak? Kenal Pak Doni. Alah. Iki niku Oh nggih. Niki jahat niki. Saniki kita jahat. Oh mboten niki wau. jahat. Nampane Don. sampean niki. Pak Niki Doni. bojone sampean. Mboten. Ya Kok berdua sepedaan Niki lho nulungi kula tapi mboten saged ketoke wong kak. sepeda iki kan mogok tak delok peleke. Ternyata yo sik pancet bunder iku. ya apa Cak? Peleke sepeda Peleke? motor lho bunder. Lah iki kan gak iso muni. Yang saya, Aku Mbak. kuwatir bae pentile. Mbak Rifa niki pancen bekas dagelan. Dagelane ludruk niki. Tapi nggih. Oh, Tapi ngoten. nggih ngatos-ngatos. Pojok nggih. buka pati Niki apa? jahat niki. Don, Lah Doni. pun ngoten. Wis Cak saiki gak perlu ngono. Mengke riyen nggih urusan tintune mengke riyen. Kula niki mek perlu sepeda kula niki njaluk tulung kula dipun tulungi. Tapi jenengan mboten gandeng cenenge wong kali niki mboten to. Mboten ngene Masa gandeng ambek celak. Waduh. Jadi hubungan Don. sampean niku Cak Kusnan. Kok senen, Don. Riko eling sih. Biyen nalika aku je kos nang juragane sampean, Lawakmu lak nunggak petang wulan. wis aja ngomongno masalah. Saiki aku roh awakmu wis nggo mobil bareng Lho ngono. nggih. Lah niku Hah? wau lho. Niku lho mobile biru niku. lho. Niku lho, macake teng- saiki niku. koyo wong getahe Cak Kusnan. lali. Berarti pun sukses. Sukses berarti, Gitu. Pak. Biyen Riko ndelok aku koyo ngono ya. Riko eling bojoku sing jenenge Sarah. Ya apa saiki kabare? Berkat alhamdulillah aku saiki usaha semandiri. Ya mungkin yo pancen jodoh karo Sarah teko sakmono, aku saiki sukses. Alhamdulillah. Don iya. perkebunan avokat barek. Nek ngono aja lali, Rek. Dados petang ngelola wulan. buah-buahan ngoten. Inggih buah-buah. Buah-buahan Cak Kusnan. Wah, ono buari ono.
Wari, Wamin. Lho, kok watukmu. Cak lho. Ini kok Dik pancet dadi karyawan kos-kosan. Wong aku dipecat perkara nagih. Alhamdulillah ini kok dipecat. Kok iso alhamdulillah ya apa sih Doni? Karena dipecat iku ada hikmahnya sama nih usaha liya, Cak. Kayak aku ngene iki lho. Lho iya nek awake wong sekolahan lah kene wong bodoke lake lho. Iki sapa iki? Hah? Iki Jeron apa rawan ta? Iso opo? Oleh tak. Aku dhewe ku gak ngerti wong aku gak kenal kok iso iki mangen aku liwat. Ketok sepedahe mogok karepku tak tulungi. Padahal aku gak iso. Lah kok lancang riko? Lah makanya aku petuk petuk awake iki aku seneng. Ngono lho. Sik. Iki Aku cek rada suwe kok kene. Yo. Mbak Rifa. Sepeda ki dandanon. Mbak sinten no? Nggih kula Rifa leres. Ngeten. Nggih kula niki tepang. Nggih jenengan Mas Doni. Niki Cak Gusnan. Ngoten nah. Lah apa? Kula niki sampe gopoh kan. Jenengan apa to? Ketok Mbak Rifa kok iso omong ngamuk grogi ngono sih. Cak Gusnan. Aku ki Joko. Hah? Joko. Sing sarai kok wis tak pegat. Iku jenenge Dudok. Loh, tapi sing penting aku kan durung duwe anak ngono lho maksud. Oh. Mbak Rifa, ngapunten kula Doni, kula dereng gadah. Tapi masuk cocok umpama lho iki umpama. Niki umpama kula dereng gadah anak wonten pripun? Lho, maksudnya kok pripun niku pripun? Ya napa sih jenengan ku? Maksudnya napa nggih tembonge niku kok gak jelas ngono? Ya mesti ana awakmu ganti anak wong lanang duwe anak ya apa sih maksudmu iku Don? Maksudku Dudok gak duwe anak. Ngono lho. Orang gak ngono. Ya apa? Maksudku Rifa iku gelem tak jak. Oh. Lah kok kaya ngoten. Ngomongmu iku jangan banyak basa-basi. Nggih pun ngeten mawon nggih nek jenengan nek kesuwen omong-omongan dhewe sampeyan nyengkere mawon sepeda motor kula niki lho. Ngeten. Gak didandani. Perkara sepeda gampang, nggih. Niki kula serahne Cak Kusnan, nek perlu kula tumbas sing anyar nek mboten perlu nggih teng bengkel mon, mengki kula sing bayar. Lha pun hartane lho disukane teng Pak. Sik, Don, maksudmu sepeda iki aku kok kon nggawa nang bengkel? Nek perlu sampean pek gak apa-apa. Lah terus iki. Lah kula Kok tukon sing anyar? Waduh, jenengan purun mawon. Jenengan niku kok ya ampun Kula niki Cak Kusnan. Nggih pun terus cepet-cepet purun. Mungkin nek enten maksude ya napa lho aku ora wedi lah. Rifa, wong niki lho mboten gadah bojo. Nggih, wis sepurane aku gak basa ya. Beda tak kon go Cak Kusnan nek perlu nang bengkel nek perlu dipek. Lah kula tak rapi yo. Lho enak nang dalan muni roba rabi dereng petok blas lho niku. Tapi jenengan napa sampean nggih ngerti kula niku sinten? Matanya jenengan mesti tresno kalih kula. Lah. Tapi susu kaya tresno jarine. Kaya iya. Lah masih kula ningali Cak Kusnan lho sampean ningali lho kula ningali Cak Kusnan. Ngeten lho. Nggih sami mawon kula ningali jenengan. Nggih pun sewu Mbak Rifa nggih. Pun napa sih sampean nggih ketoke nggih pun ngomong nek mboten gadah bojo. Sinten sing ngomong? Sampean. Lho, ya napa kula Wau kan ngomong. Kula dhewean. Ya, dhewean. Maksudnya dhewean niku mboten kok terus gak duwe bojo, gak duwe Lah, anu. buktine Kula teng dalan iki wae ora dhewean. nyatane sampean di bojo ta mboten? Oh, niku ta. Nggih. Nggih, sampun pisah. Lah. Iki duit gawe tuku kalung nang toko emas sing paling larang. Kula niku dipeseni kalih Suwargi biyung kula riyen niku. Nduk kowe engko nek dikeki apa-apa ambek wong lanang sing durung mbok kenal blas aja cepet-cepet ditampani. Engko wedine kok meneh-menene iku bakal nuwuhno masalah. Tapi niki benten, Mbak. Cak Kusnan, Riko dadi saksi. Ngene. Tak lamar nang kene perlu tak parani omahe meneh. Oke, siap. Tapi ngene. Mas Doni ya. Timbangane sampean ngomong-ngomongan ambe Mbak Rifa iki. Kok umpane kok ning dalan ngoten lho maksud kula. Ragu. Ya, aku kan sampean kongkon gawa sepeda iki nang bengkel. Wis sampean tangoni sepeda iki tak gawane. Ya. Cekak. Ibu sampean ngomong. Oke, siap iki. Loh, sampe pira iki? 5 juta. Kakek ndak iki. Elengku 1,5 juta. Oh iya. Oh, 1 juta. Gak apa-apa. Ngono ah. Wis tak gawane ya. Pun nggih, Mbak Rifa, kula beton nggih Iki niki. dhuwit sak lho ta. Nggih. Nah terus 1,5 kok 35 juta kok. Ya kok gak kelangan ngoten lho model. Lah nggih, ancane wong sugih sakniki pun Telpone sukses. kapan? Nggih. Pun nggih, kula beton nggih sepeda niki. Lah mengke sak sampune niki terus yo napa sepedae? Dengan bareng kula.
sepeda pun boten dusah. Aduh. Mengira perlu mampir dealer ingkang sae nggih Dik Rifa ngapunten nggih jenengan kula teraken teng griya napa teng pundi mawon monggo. Pun ngeten lho Mbak Rifa. Mangke mawon aku ki sakjane bingung cak Kusnan. Pun mboten napa-napa. Mas Doni niku kan beto mobil. Pun jenengan kali Mas Doni nitih mobile, lah niki kula betone teng bengkel. Mboten bahaya ta Mas Doni niki. Monggo. Ketingale mboten tiange sae kula. Geret-geret ngene, blonjoku ki gawanen rono. Nggih, kula betone mirip kok. Konco apa iki tak gone iki? Sampeyan gawe dhewe ta? Mbok niki lawang arep kula buka. Aduh. Wis Monggo. kula beton nggih niki sepeda. Kak, suwun Kak ya. Suwun Kak ya. Oke. Nggih pun tapi pun ngomong napa-napa riyen nggih. Kula niki nembe bingung nek jenengan ngomong aku kudu nggih tatap muka berdua kok. Kudu nyauri yok napa bingung. Nggih. Kula niki teng griya kula lho nggih. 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 Yes, alhamdulillah awak iki. Kak nyono. Biyen aku dipecat barek juragan sing dhisik. Saiki aku wis nyambut gawe nang nggone Bu Rifah. Biyen nalika aku ketemu nolong padahal aku ya gak iso. Karo mesin, tapi ya rezekiku bae. Aku nulungi terus dikei sepeda pisan, dikongkon nyambut gawe nang nggone omahe. Rezeki opo sing nomplok nang nggone awak iki. Anjene rezekiku gak akan kemana. Masih yo dihalang-halangi sing yo opo ae tapi nek wis tumibo gak bakal ngeliyo.
Percaya. Nuwun. Oh. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Kok kados sih? Dipun tepangaken nami kula Jono. Oh. Pak Jono. Nggih monggo dipun tepangaken. Nggih. Nami kula Kusnan Hadi Prayitno. Oh, Pak Kusnan Hadi Prayitno. Lah. Kula ngene mriki sing jaler. Oh, sampeyan sing jalan. Nggih. Nggih ngapunten nggih. Nggih, nggih. Mungkin mbok menawa Nggih. enten tiyang nemoni jenengan. Loh, Nggih ya. nomone jenengan kan apa maksudnya? Oh, enten tiyang nggih. Nggih. Ngene omah mriki. Nggih. Soale tasik teng Lebet. Oh, nggih. Ngoten lho. Nggih. Nggih, nek ketemu nggih sampean wah kula sing jaler. Oh, ngoten nggih. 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 Ngapunten lho. Anu Pak Kusnan kados kula niki nggih kadang-kadang ningali mirengaken radio. Mirengaken radio? Nggih. Terus pundi? Enten ten radio niku dinten napa nggih Selasa napa Senin? Oh. Enten namine Kusnan Hadi Prayitno. Lho kula niku Kusnan Hadi Prayitno malahan biasa dadi juragan kula niku Hengki Kusuma. Lho. Nggih ta? Mboten Hengki Kusuma niku. Kusuma kali Kusnan niku. Nggih. Dusak niki dipadosi polisi. Lho. Sampeyan niku pun meten-meten. Ya napa sampeyan niku? Mboten niku. Wah, guyon nggih mboten napa-napa nggih. Nggih, sementara sampean pinarak riyen. Griya niki asale iki nggih. Ngapunten nggih. Nggih. Lek saemut kula mboten ngeten griya niki. Oh mboten. Biyen radio niki sakniki diropang ngeten soal studio niki kan ngalang-alih. Lho kok studio ya napa niki griya napa studio? Non niki waktu ngeten niki nggih studio. Perempat niki ya napa Sampeyan niku. sampeyan niku kok caket-caket. Enten ukir-ukiran nggih. Nggih, ukir-ukiran kan macam-macam mriki. Gambar napa mawon niku ukir. Lho enten naga, Naga. enten burung nika. Sing kula kuwatiri nika. Burung napa niku? Nika kan cucak rawa. Oh, enten Cucak rawa. Awake cilik, nggih. gulune dawa. Jenenge Cucak rawa. oh koyo enten lagu-lagu niku. Mbok sampean. Sampeyan adek semerep lagu-lagu bareng ngoten. Nggih kadang-kadang. Oh, kadang-kadang. Cek supaya mboten stres. Nggih, leres anjene Pak Jono kabeh niku wau kan butuh hiburan. Leres. Nek kados Pak Jono ngeten iki tiyange kok waduh Anda pasor. Napa jenengan napa turunan saking Kilen? Mboten kula kidul mawon. Sampeyan niku bangsane Nyi Roro Kidul lah. Sampeyan kok turunan Kilen niku napa? Maksude Mataraman. lah, kok ngendikane niku kados tiyang Kilenan ngoten. Mboten nggih. Kula tiyang etan. Oh, tiyang etan. Berarti Jawi Wetan. Nek kula tiyang burine wengking niki. Burine wengking. Nggih. Lho pun katekan wengking-wengking lho sampean. Napa kecekur? Sampeyan niku saged-saged mawon. Anu tasik anu nggih tas. Nggih. Nggih. Pun gadah juga nggih. Kula. Nggih. Oh, yoga yo napa? Wong putu pun sekawan. Sampeyan pun gadah putu. Lho. Kula niki lho. Awet ndelok sampean. Lah ya napa? Wong kula niki napa mawon sing mboten kula lampahi. Wih. Kula niki non Nglampahi napa mawon sampean? lho nyambut damel maksude. Oh, nyambut gawe iki. Dodol es. Es napa niku? Es the best. Ya napa iso? Lho, es gronjong napa es lilin ngoten lho. Nggih sing dibeto ngene sepeda. Ini es. Ngoten niku lho. Mergo kampung Metu kampung nggih. Saentene nyambut damel. Tapi sakniki kan kula pun ngenggeni griya kados ngeten. Nggih, percaya. Kan semerep ki ambek sampean nggih. Telas pinten bangun niku? Lho. Kirangan iki Pak Ali niki. Kok pari ya mesti sampean niku. Pak, sampean niku. Niki sing garap Pak Doni. Oh, ngoten. Ngoten. Pak Doni. Iki griyane Pak Doni. Pak Doni nggih. Oh, nggih. Soale Pak Doni niku nggih ngesakaken bengen niku nggih terose lho critane. Bengen niku kula semerap. Nggih. Nggih. Waktu tasik dereng jaya ngeten uripe kelunta-lunta sampean. Bareng sakniki pun sukses. Gadah
kados ngeten iki, napa-napa niki Pak Doni. Pernah nopo sampean kali Pak Doni? Waduh. Asik mambu-mambu. Kula kan sing jaler. Lho, lagi Doni niku lak jaler biyen gitu. Nggih. Cuma sementara niki kan gandengan sampean kali. nggih, gandengan kula Pak Doni sementara niki tasik luar kota. Ngoten. Dadi ngene griya niki sing jaler cuma kula. Sing jaler sampean. Nggih. Nggih. Bu. Niki mboten enten napa? Nggih, kula Bu. Napa? Nggih. Ana tamu kok. Enten tamu niki tasik napa? Kula omong-omongan iki wau. Kula tak ndamelaken. Sik, mirengo. Minggir. Lho, enten apa, Bu? Lho, Dik Rifa. iya. Mas Jono. Aku Jono. Iya, Mas Jono. Alhamdulillah omamu saiki koyo ngene. Dik. Mas, Berarti sukses ya awakmu. Dik. sing sukses yo iya Mas. Aku yo melu sukses. Ini Rifa, aku mrene pisan aku njaluk pangapura banget. Aku terus terang ae sakjeki aku lunga uripku gak iso tenang. Aku ketok-ketoken sampean ae Dik Rifa. Wis pira-pira luput aku njaluk pangapura. Ayo awak dhewe balen ya Dik Rifa. Mas Jono, Iya. nek perkara ngapura jog biyen-biyene Mas yo sampean ora njaluk ngapura. Aku wis ngapura, Mas. Iku ya mergo dasare rasa tresnaku karo sampean. Aku ora ngitung apa-apa, Mas. Iya. Ngitungku mek tak taker-warek rasa tresnaku gede banget kanggo sampean. Aku pancen sing luput. Tapi aku ya sing sepurane, Mas. Nalika biyen aku njaluk pegat karo sampean. Koyok-koyok wis ora iso diterusno. Ngantek besok nek sampean kepengin balen karo aku, ora iso, Mas. Aku sing sepurane ya, Mas yo. Dik Rifa. Aku wis ndodo keluputanku kabeh. Uripku saiki wis berubah banget. Mas. Bumi karo langit uripku aku saiki wis cekel gawe. Tegese senajan aku gak duwe kaya sing akeh tapi aku iso mblanjani bojoku. Lek pancen Mas. sampean gelem nampa aku manut. Aku ngerti, Mas. Sak pungkure sampean ninggahno omah iki. Kira-kira 4 tahun kepungkur. Sampean ya mesti kepikiran bakal kepengin ngenakno aku. Iya. Nek saiki sampean rene, Iya. tegese sampean ku seeling ambek aku. Aku kepingin apa ya? Kepingin Pengen dandani ngono to, Mas. dandani uripku karo sampean. Tapi Mas sepurane aku wis ora iso gandeng maneh karo sampean, Mas. Mergo aku saiki wis dadi bojone Pak Doni. Aku saiki wis bebojoan karo Mas Doni, Mas. Sing dandani omah iki. Dadi omongane Sepurane ya, Mas yo. omongane Pak Cak Kusnan iku mau batur nang kene ana wong loro, Mas. Sepurane ya, Mas yo. Dadi sampean Aku yo gak iso nemoni sampean luwih suwe, Mas. Sepurane ya, Mas Jono. Rifa. Tekone sampean nang kene kaya-kaya wis kliwat, Mas. Aku sing sepurane. Iya. Berarti ginaris saka Gusti Kang Ro Jagat pancen aku gak iso urip bebarengan sampai dadi kaki-kaki linen sing biyen aku tau. Iya, Mas. Sepurane ikhlasno aku ya, Mas yo. Dik Rifa. Nek koyo ngene pungkasan aku mendayo nang omah kene, aku ketemu sampean mung aku iso ndongakno muga-muga sampean bahagia ya. Iya, Mas. Amin. Aku ya mung iso ndongakno muga-muga sampean kok usahane tambah sukses. Amin. Sampean tambah kuat. Ambek muga-muga meneh nemu jodoh sampean sing luwih apik timbangan aku, Mas. Dik Rifa, aku nyonggo keluputan segede karo sampean. Wes, Mas, sing biyen ora usah digagas. Kabeh ya wis tak ikhlasno, Mas. Nek pancene dalane awake dhewe kudu sewang-sewangan. Awake dhewe ora iso apa-apa, Mas. Kabeh iki mau wis pinangka takdire Gusti Allah kanggo awake dhewe, Mas. Sepurane ya, Mas yo. Aku gak iso metuhi sampean suwe-suwe, Mas.
Aku kudu ngurmati bojoku. Ya wis, aku tak nyuwun pamit. Sepurane yo Mas Jono. Sepurane sing akeh-akeh. Iya, sampean sing sehat yo Mas yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak Kusnan, Loh. wis ngombene gak usah. Waduh lah niki kula ngentos umebeh. Ngono ta? Niku mau Wis gak sinten? usah. Iku mau Cak Kusnan, ya iku mau sing tak critakno. Iku bojoku sing biyen tak jak pisah. iku mantan lho. sampean. Iya. Jono tiyang wae ngoten. Saiki apik Cak, biyene kaya apa nek dapak biyen apik ayo aku gak dadi kaya ngene. Berarti bingen niku napa? Aku karo damel napa? iki. Lorone ati jenengan ngoten. Iya, senengane iki mabuk, ngombe-ngombe terus Ngoten. kumpulan ambek wong-wong. Niku aku ketinggalan dina gak tau mulih. Sewae andhap pasar kalih kula mawon. Saiki. Bosok. Iya, kayane saiki ya rada klemis ngono ya ta. Nggih. Terus yo biyen ku gak kaya ngono. Tapi pun dipikir, Iya, Bu, wis. sebab sampean Wis kabeh sakniki tak kan pun ikhlasno. gadah bojo. Nggih, Pun Pak kersane Kusnan. sing pun nggih pun sakniki monggo Iya. jenengan napa Iya, wis rumah aku tangga ya sing noto karo nggih. Mas Doni saiki. Nggih pun. Ya sampean karo Cak Insap nang kene ya wis batur-baturono aku. Nggih. Tolong omah iki Nggih. dijaga. Nggih. Kaya wong-wong ya mbok menawa kaya ngono-ngono kuwi engko nek niate jahat kan awake dhewe ya gak ngerti to Cak Nggih, Kusnan. nggih, Bu. Ya wis saiki masakane mau apa Nggih. dadi toto engko dilungkas Mas Doni rawuh lho. Nggih, Bu. Dek Rifa, Dalem Mas. sampean golek nggon kok ya pinter ta. Lah iya no wis tak booking. Dan biyen sampean sering rene. Apa ini suasana baru? Yo gak lah wong aku biyen iku paling nek rene yo ambek kanca-kancaku SMA ketemuan. Tak delok memang progresnya apik ya, restoran iki. Iya. Biyen iki link sekedar depot iki. Iya, tapi saiki dadi gede kok ngene lho. Karena manajemennya Kayak pinter Mas, banyak. ngono nek wayah malam Minggu, iku ning pojok kono iku ono panggung cilik iku. Nang kono ono keronconge barang, ono musik keroncong. Maksudnya kanggo wong sing kuwene nemen. Yo enggak, malu iku jenenge keroncongan. Maksudnya keroncongan kono hiburane musik keroncong. Waduh, Dadi aku balekno awake dhewe ning keseniane sing awake dhewe duwe. Sampeyan cek kadang-kadang ilang. ya nyumbang lagu keroncong. Yo nek pas kepengin nyanyi nek gak yo seneng. gak. Artinya sampean iso menyeimbangkan antara otak kiri dan kanan. Dadi urip itu gak Yo wis. sepadan. Iya. Tapi apa? Sampean selama iki aku pengen sakjane sampean Apa sih? terbuka. Dadi Lho ono aku ya wis terbuka ngono lho. terbuka sampean tak bengi tok. Maksudnya Oh. omong-omongan dialog itu yang pancen suasana kalau malam hari itu enak hati ya. Kayak ngene iki ya. Ya ngene lho Mas, wong ancene aku ndelok jenengan dhewe yo sibuke koyo ngono. Engko kondur-kondur wis kesel ya. Yo gak enak lho awake dhewe Ya, lek ngobrol nuruti ketemu nih mek bengi tok lho. Nuruti sibuk gak ono maline Dik. Tapi bagaimanapun juga harus menyisihkan waktu. Kita beri kesempatan antara pikiran sampean karo pikiranku iku yo padha-padha iso bersinergi terus ke depannya ya apa ngono lho. Ya bismillah, yo nyatane Wis pesen apa sampai iki, saiki mlaku pirang-pirang tahun ngene yo. Pirang-pirang tahun yo. Yo ora ono apa-apa. Ibaratnya mlaku ya apa awak dhewe olahraga. ta. Yo omah-omahe awake dhewe iku lho. Seneng aku sampean dadi bener-bener iso saling memahami apa aku dulu ngomong ini sampean kadang wis nyandak wong ini to Mas. Ngono. Ambek iki ono siji meneh ya Mas yo aku sing pengenane wis cerita masalah apa bojoku sing lawas iku nang omah ya wis tak critakno Oh, gak sampean apa-apa, tapi gak apa-apa, sampean wis iya. ngadangi jembar tapi aja mbok terus mikir ning nguriku kok sampean mikir. Oh, enggak, aku wis percaya cuma kadang-kadang ini lho Dik. Senajan tetep itu nyambung silaturahmi ono, tapi Yo, gak. itu tetep di Aku wis gak sambung wis bar kuwi wis tak pengen rono meneh nyapo. Gak, gak apa-apa sih Dik. oh gak. Bekno ini hikmah dari masa lalu sing iso mensupport kita untuk kedepannya. Ya sapa Gak ono. ono. Tapi gak ngomong anu sih, Gak pengen ono. balik ngono ya. Support apa? Gak ono. Kari, Wis aku milih panjenengan ya wis Mas Doni ya karo Mas Doni. Temen. Wis gak atik Mas kono-kono wis. Gak Mas atik Doni Mas Doni. cukup wis. Doni apa Joni? Betul orang
jenengan sapa? Jenengan njaluk dilih jenenge. Gak bener sampean sik iling-iling masa lalu Gak. dia dengan Jono, Oh, saiki sampean. nyeluk aku jadi Joni ngono. Oh, ngono enggak. Gak ya Doni deh. Gak lah Mas, wis ngono kuwi wis masa lalu wis ben wis biyen-biyene. Biyen saya- sing njaluk pisah ya aku kok. Ngono ya. Heeh. Tapi sebaliknya aku deh sepurane ya. Ya Di apa? sekedar lemah. Lah iki yo, aku wis cerita nang sampean critane ya Mik, biyen duwe bojo mari ngono pisah ya wis ngono to. Sakjane aku kate ceritain rumangsa abot mergo kuwatir sampean gak iso menerima dengan satu Alah satu. wis talah. Nek jenengan Berarti- nrimo aku apa onoke ya aku kudune nrimo jenengan apa eneke lho Mas. Kebalikane karo sampean. Nek sampean mergo sampean wis gak iso rumah tangga bareng sampean njaluk pisah, nek aku bojoku sing njaluk pisah dek biyen. Oh, ngono. Mergo sebalik koyo wis pancen dadi jujune awake dhewe. Nek bojoku biyen tuntutannya terlalu tinggi, Dik. Ekspektasinya terlalu tinggi sehingga sepurane aku gak iso ngadeni karepku kan ya setapak demi setapak kita lalui. Alon-alon. Nah, koyo sampean aku lek curhat sharing ngono dadi salah paham. Sak dek saknyet kudu njaluk ngene lah ya gak iso sih. Tapi gak usah lah, gak usah. Wis ora ngomong usah masalah. dibanding-bandingno lah Mas. Iki mau pesen apa iki mau? Oh, pesenane ta. Ya ana rawon, ana sop iga, sembarang kalir. Tak pesenno kabeh engko cek terhidang ning kene kabeh jenengan karep milih. Ya kudu diimbangi dek minumnya. Nah iso hindari ya es. Iki saranku pribadi, hindari dengan terlalu banyak minum es. Sing anget-anget ae lho. Kaya hubungannya awake dhewe anget terus adik. Jenengan ngono. Wong kan asline lho ya dhewe lungguh dep-depan ya luwih enak. Lah apa sampean kok lungguh kene wong aku lungguh dhisik kok jejeri. Cik dep-depan ngene lho Mas, dadi aku iso nyawang. Aku tak pindah ning ngarep jenengan ya. Nek terlalu Kan ngene iso nyawang wajahe ngono lho. ngene lho, Dek. Nek jejer iku ibaratnya ngopo? kamera dijoko angle yang Ngono. Ya tadi enggak kudu jelas tapi yang menarik indah ngono lho. Dek. Alasane ono ae ya padune ngene iki tanganku dicuwek le gak diculno ya. Iki kok nggih parfum opo kok beda karo sing wingi-wingi parfum. Oh lah iki sing jenengan tumbasno sing jare teko endi? Teko Pekalongan. Sampeyan sing lunga wingi lho. Iki perlu dibudidayakan produk lokal teko daerah-daerah. Heeh. Iki gak teko Paris. Gak teko Iya, luar tapi negeri. suweger iki. Ya mergo Ya, kaya iku. komposisine ternyata ramuan-ramuan herbal teko Heeh. lokal iku diramu difermentasi menjadi parfum yang Oh, sing luar biasa. suweger. Gak kalah barek Paris. Iki mari ngene yo. Mas Don, kanca-kancaku sing iku sing winginane sing arisan ning plaza iku, iku akeh sing pesen parfum sing iki lho. Ya saranku Dek, nek iso gak usah arisan golek nggon sing terlalu mewah. Sederhana termasuk ade iso ngangkat UMKM bangsa. Iya, dhewe. meneh tak gawa ning gone daerah Bulak kono ya. Ning kono ana sentra wisata kuliner ngene iku lho. Bulak Bandeng. Nggak, daerah Bulak lor iku lho. Wis gak apa-apa aku percaya mbak sama. Heeh. Ya. Ya. Nek perlu ya sampean nggo mobil sing iku ae sih. Mobil sing Bukan ndi? berarti mau pamer mau riak enggak lah. Gak usah wis aku sing mobil biru sing sampean sing lawas sing pertama ketemu aku. Sampean Iku juga, wae. Iku sing tak senengi soalnya Wis. penuh cerita ngono lho, Mas. Ini kakak Oh iya, pesanannya Mbak. ini Makasih. rawon Ah, sama nggih. Heeh. iga. Sop iga. Sop iga ini juga minumnya Iya. jus toilet cek dulu. Oh iya. Jus Iya. alpukat Nggih. sama ini es campur ya. Iya, es Betul? campur. Es campurnya Ya, ini. tadi satu ya? Enggak? Satu. Ya, gulanya sedikit ya, Mbak. Iya Ya, sedikit. sudah ada bener ya? Sesuai pesanan. Nggih. Iya. Ini kayaknya nambah lagi, Mbak. Nambah lagi. Di sini Ya. apa selain sop iga sing seger-seger itu ada sop asparagus itu loh, Mbak. Iya ada. Tulisannya tadi ada ya? Ada. Iya, kayaknya suamiku minta yang asparagus itu juga seneng. iya. Nanti biar dia pilih. Ya. Wis, Dik. Oh Pesan. iya. Mas, iki tak pesen kayak meneh sos iku lho, Pesen kok lagi. sos sampean sop asparagus senengane jenengan. Iki, Sing anu, gurih, waiter nek iki sop layane. iga. Cuma ini aja Bu, Kak. Ya, ini di sebelah situ, Mbak. Oh, yang iya, sop iya. iganya. Oh iya. Mbak. Loh. Loh. Sarah. Mas Doni. Loh, kamu nang kene? Iya Mas, aku kerja nang kene. Oh, nyambut gawe kene Pak. Oh Wis suwe. ya. Ya wis lumayan Mas, ono 3 tahunan. Oh iya, Dek, Kenal kenal Mas, sop jenengan wis kenal to, Mas? Wis kenal. Sopo iki Mas? Sepurane ya, Dik ya. Heeh. Dek Riva, Heeh. iki sing tak critakno. Iki mantan bojoku, Dik. Oh. Kenal no Mbak. Oh,
Iya, Mbak. Aku Sarah. Oh, Mbak Sarah. Kula Rifa. Oh, Rifa. Nggih. Oh, Sarah kerja ning kene. Rifa. Iki bojoku biyen tak kerja ning. Wis suwe sampean kerja ning kene. Iya, wis 3 tahun Mas dibaleni man. Mas iki sapa? Iki kenalno bojoku. Oh, Nggih, Mbak Mbak. Rifa. Nggih. Aku mantane Mas Doni, Mbak. Nggih, Mbak. Iya gak apa-apa. Iki Rifa iki apik banget. Dadi sepurane sejak Sarah meninggalkan diriku, aku duwe tambatan hati sing jeneng Rifa iki alhamdulillah sampai saiki kami hidup bahagia. Iya. Lah, ya ngono sih, Amin, Rifa, ya ya. Mas, amin. Iya, Mas. Aku yo sepurane yo Mas yo. Sepurane tapi yo Cukup. Aku ngerti. Rifa, iki sampean bayar kabeh. Wis. Iki sampean bayar kabeh. Ono bilinge ya. Ya wis. Ngene, ayo saiki. Loh, lah iki mau pesen, Mbak. Aku sik Iya. pesen sop asparagus. Gak apa-apa pesen. Dibungkus apa? Gak usah wis ngene ae. Tanah. Nek perlu iki tak hadiahne kanggo kanca-kancamu kabeh kan durung tak senggol, durung tak inci bebas. Gak apa-apa ya Rifa ya cek dibagi karo kanca-kancane sak. Sik. Dadi iki ya apa sih karep sampean niku, Mas? Ini. Iya, karepe Mas Doni. Iki kan waktunya aku mendesak. Sepurane Rifa, ayo saiki mulai dhisik, terus pesenan sing ki mau cek dibagi karo kanca-kancane. Lho, kok sak. Ya ngono wis, sih, Mas. Mas? Wis Susu. aku manut jenengan Mas Doni. Mbak Sepurane Sarah. yo, Mas, yo. Gak apa-apa. Pamit riyen nggih, Mbak. Yo. Ini gak apa-apa. Sarah, ya. Iki Ayo, Mas. Ayo. Lho, sampean ku arep nang ndi liwat kene lho Nah, metune. iki anu Pun, Mbak. tak gawe nang kasir. Nggih, pun Mbak wis jenengan. sampean bagi Sisae. kanca-kanca Nggih. sampean. Enggak ono sisa kan durung tak senggol blas, durung tak injek. Enggak, blas. Maksudnya ku susuke. Luwihane bayaran iki ya apa, Mas? Gak apa-apa ya Dik ya cek. Iya, wis Mbak jenengan kanggo jenengan wae. Matur suwun ya. Nggih, Mas Doni, nggih. Mbak Nggih, Rifa. matur nuwun. Nggih. Nggih. Mas Joni, sampean ku mau sampe menggokmu keliru lho ya apa? Ayo, sampean sik mikir yo. Enggak sepurane. Lho menggok aku metu ki menggoke nengen sampean mau lapor ono. Rifa, tak jujur ya. Jujur aku mau kaget. Ketemu Mbak Sarah aku kaget, tapi gak mungkin lah. Senajan aku cek ono rasa titik, tapi gak mungkin Lho, ono rasa titik, berarti sik ono. Aku lho kalau Mas Jono gak ono rasa apa-apa lho yo. Beda sejarahnya, beda ceritane Dik. Mudah-mudahan Sampean pokok sampean ojo rene, kok sampean rene. enggak, iki nyambung seduluran ae sak terus. Wis ta, aja dipikir. Nyambung seduluran kok sak teruse. Sampean ku embel-embele kalimatmu sing mburi ku lho, Mas. Rifa, aku seneng ini. Sampeyan ono cemburune iki tambah garaya aku lebih Pokok sayang. ojo rene, pokok sampean nek metu makan siang metu kudu karo aku. Lho lek mesakne sing karyawan iki kene. Yo babah, pokoknya gak neng kene. Wis ayo ning Sogor iki. Ayo. Ayo. Seneng gak kaya aku wonge ndilalah panjen kabeh ana hikmahe. Biyen nalika mbek Sarah, Mbak Nuri kuwi soro temenan. Kaya gak ana larene debar jantungku angger mingket titik disentak, melaku titik diomeli, tapi alhamdulillah kaya nemu ladang emas sing ora kena tak umpamakno. Ketok Mas Doni kok leyeh-leyeh terus mesam-mesem ben tak puwijete teko mburi ya pundake ya cek kaget tak pijet. Aduh. Beke kesel tak pijeti. Mijetku gak ngono iku. Apa gemesanku. Aduh, sik ta. Aduh, loh, lipstiknya sama nempel Iya iku. beno wis. Wis lipstikku cemot nang pipi sampean wis ben. Ben tak ruweket to kaya ya. Gak sampekan yo. Ojo nang kene, Dik. Ya apa sih iki kok moro-moro. Gak, Assalamualaikum apa kok moro-moro dipakes kok mburi. Gak assalamualaikum tak lirik teko cendela ya. Sampean tek leyeh-leyeh
leyeh, ungkang-ungkang terus mesem. Eling apa sampean? Menandakan bahwa saya penuh dengan syukur. Temenan aku diketemokno karo Gusti Allah barek sampean, Dik. Wis tak syukuri tak alhamdulillahi. Ana sing tak pikirno ki mau. Ayo, mikir apa sampean? Iya. Mikir jono. Ayo. Gak. Ayo, aku yang malah mikir sampean. Kok gak taune sampean ku layah-layah ning kene terus mesem. Sabareng wingi ning gone kafe ketemu iku Mbak Sarah. Saiki kok atek mesem barang. Ayo. Hikmahe ngene lho, Dik. Wingi ketemu Sarah ning kafe ku ternyata aku sangat bersyukur. Aku gak cemburu kok, Mas. Gak cemburu ya. Cuman aku ya rada mikir, apa sampe dalane kok keliru. Sik tangan tanganku aja dicekewe ngene kok padane koyo arek cilik ae. Tak cekel. Iya, sik iki lho, iki teh apa kopi? Oh, teh. Ayo teh apa sing jahe? Milih. Lek sampean biasanya kopi karo jahe. Ayo, tak unjukno. Iya. Sampeyan gak tau guyon ngene kok gregeten mosok gak tau prei. Pokoke prei 2 dina sampean ojo katik nang ndi-ndi. Gak katik nang ndi? Nang omah ambek aku. Terus ya wis nang omah kita berdua. Manut sayangku adik Riva. Manut, tapi aja koyo ngene iki terlalu over jenenge. Mosok ya wis tak tulno wis aku lho atuh ya. Ya aja. Aku lho nang kene atuh lho ya. Busanane sampean iku ya mboyo dikira-kira ta rek. Padahal aku kepengin guyon. Waalaikumsalam. Coba sampean. Ayo, Pak. Coba. Iya. Loh, lah Pak De Karman, monggo. Bude Warti, monggo. Alhamdulillah. Mas, iki duluran jenengan apa? Sik ngene, Dik. Tonggo, iki Mbak. Critanono Dik Doni. Iki biyen tangga nalika aku cik Soro, tangga kos-kosan. Cik kos-kosan. Dipun tepangaken. Pak De. Nggih. Nggih niki Riva. Nggih kula Riva. Oh, nggih. Bojone Mas Doni. Doni. Nggih, Bu, kula Riva. Nggih, kula Pak Karman. Kok jenengan kami ketenggagan ngoten pripun to maksudnya? Kok malih bojone ya, Pak ya? Malih napa siluman lho pripun kok malih niku? Mboten ngoten nek ngeten iki lho kula rumoso seneng ngoten. Napa? Oh. Ketoke kok bahagia, seneng rukun ngoten. Jenengan nggih berpikir kan biyen koyo duduk niki lak ngoten nggih. Pancene ngoten, tapi kula batin. Tapi nek bojo kula niku tok seloro napa entene langsung. Bojo kula niki fair. Mboten usah ditutup-tutupin iki pun semerap cerita kula dek nalika. Kula pun ngertos sedaya saling terbuka. Oh nggih. Nggih nek Pak sinten Pak De Karman kalih Bu Warti niki Mas Doni dereng ngendikan napa-napa lho. Dereng mati cerita. Nggih. Rumiyin niku ngeten. Ceritane kos-kosan niku jejer kali kula. Oh, jaman sing kos-kosan. Alhamdulillah sakniki kula nggih elek-elek pun melok seneng ningali sampean terus kula kali bojo kula nggih pun buka warung kiambak. Mboten kos. Lah warunge teng pundi? Mriko. Pojokan perempatan jalan. Nyun sewu Pak De. Bude Warti kali Pak De karena kok pirsa alamat mriki niku dunungipun pripun menika? Kula wingi rak ten ngene embong niku omong-omongan kali bojo kula. Nggih. Iku koyo Dik Doni sih. Lho, kok mengko nate cemerap kula. Nggih. Niki. Nggih. Mboten kok mboten diaru-aru lho Pak De. Lah sampai numpak mobil. Oh iya Dik iki wong apik Dik. Pak Karman iki bijak, biyen tutur-tutur aku, kayak nasihat ojo putus asa ya Dik Doni ya. Terus aku disupport supaya terus berusaha keras, berpikir keras ngono Dik. Kula delok saniki ketoke pun malik grombyang ngoten. Malik grombyang pun. Nggih. Pun malih sembarange. Sembarange malih, cara rumah tangga mboten tau gegeran. Omong-omongane enak dirungokno ngoten. Niki support terbesar nggih bojo kula niki. Nyun sewu, Dik aku tak cerita cilik ya Dik. Ngenten lho Pak Dik kula mboten tutur-tutur mboten. Nggih. Surgane wong lanang niku menurut kula nggih. Nggih. Lek dugi teng griya disambut dengan seorang istri yang dengan senyuman yang manis, dibawa nunjukan, niku surgane kanggene wong lanang. Lek neraka nih kanggene wong lanang. Nggih ya napa. Sambut gawe kesel, dugi ning omah wis disentak, wis dipaitu, diumbeng niku. Nggih niki surga kula nggih niki. Dik Riva niki. Swarga donya. Aku malah ketenggengen. Kok koyo-koyo. Nggih, nuwun sewu Dik Doni. Gawe nunjukan tadi. Oh iya. Lah mboten usah repot-repot. Anu, Pak De pun sukan-sukan. Unjukane. Nggih.
Sing iku apokat ya. Jus apokat. Sik. Kula kok Aduh. Aduh. Ya apa sih? Kula sampai gopoh kabeh. Kula ngincipi sayur niki wau lho. Oh, terus. Anak tamu kita. Lho, Ojo banter-banter. Cak Kusnan. lho Pak Arman. Lho kok nang kene? Lho, sampean kok cemerep kula ngene mriki. Lho enten mriki. Sampeyan Mados kula ta? mboten. Biasanya kan riyen tumut ngene sinten sing gak ada kos-kosan niku. Pendi. Bingen sakniki kula sak tumut kali Pak Doni. Lah niki klereren teng sorwit nika dirubung semut. Mboten. Niki asale petuk kula riyen, terus kula jak mriki. Saya riyen kan dadi Nggih, sing tukang nagihi nonton niku lho terus nggih. Kula dados bature Uripan iki. Kos nika pun sakniki pun Terus pun berubah ngoten lho. Pun buyar nika. Sing buyarne nggih Kusnan niki. Lah niki kok mboten nate mbayar rapian. Pun ngeten monggo disikecaken kula godhokaken wedokan. Oh. Gak godhog napa sih? Gak atek godhog. Bojo iki ndek bojo. Gak atek godhog. Jus apokat. Wis cepet. Cepet kula damelaken jus. mboten usah repot-repot. Nggih niku Pak. Anu to, tasik tedas to, jus apokat tasik tedas. Lho nek jus apokat kok sik tedas wong karek ngesrup ngono. Ngono ya. Sampean niku. Guyone karepku bekno. Nggih nuwun sewu Didoni. Nggih, monggo. Saniki dengan kegagalan yang pertama menika kula pikir wong rumah tangga niku kan saling terbuka. Segala sesuatu tidak ada barang yang ditutupi untuk suami istri. Nggih, leres menika Pak. Soale napa nek bojo niku sing lanang niku mboten terang-terangan kalih sing wedok. Umpamane sing wedok niku mboten krungu dhewe kalih sing lanang, krungu teko wong jaba niku atine nggih. Nah niku rungokno. Loro mangkel. Ngono Mas Doni. Nggih nek nggih nyuwun sewu Pak D Karman kali Putiwati. Nggih. Kula panggih Rifani ibaratnya nemu emas sak kobokan iki. Lho kok sak koboan to ya sak jambangan ngono lho, sing gedhi ngono lho. Umume nek nemu emas niku sak kebo. Nek dandang ngono lho. Ini kok lho ngendikane Bu Warti. Umume nek nemu emas niku sak kebo. Lho, Kuat nggowo sak tangkep. Sak kobokan tapi pirang-pirang kobokan ngono. Oh ngoten. Oh niki Terus pantesan. ya apa Mas? Nggih pun serasi. Nggih nanten nggih. Nggih. Tambahin pangestu. Nggih niki Iya, bijing ajeng. Kira-kira iling ngutane kok. Kasah delingno. Mas kok resik-resik koyoke. Sampe duwe sangkutan paling. Ora saking jenenge ketemu. Engko diparingi sing akeh pisan tak cepakno sik ya. Aku ate ngomong lah. Iya. Sungkan ya. Iya, Tang. Ya, nyuwun sewu Pak D. Nggih. Nggih, jenengan mawon niki silaturahmi nggih. Nggih. Kula nyuwun duka, nyuwun pangapunten saderengipun mengingat masa lalu. Eling napa mboten, emut napa mboten? Nggih. Napa? Nggih kula tasih eling tapi kabeh niku wau pun kula ikhlasaken. Dadi kula mboten mikir perkara niku. Pun dicawesaken. Mun dados niki Maksudnya? Bloko Suto crita teng bojo kula jaman sak monten niku kula nate ndadak Sering ditulung kali jenengan. Nggih, dan jenengan nggih mboten nagih, mboten tau napa ning Ngersula. Nggih nuwun sewu menungsa urip kan kudune tulung tinulung. Endi sing enten, endi sing mboten enten niku wajib kan ditulung. Ngene Dik. Mboten menapa-menapa. Aku Iki Mas diparing ngono. Iya aku sik ngene. Iya, Aku biyen kan diaturno. dituturi iki mongso apa iku timbul semangat. Tergugah ngono ya. Akhirnya mbuh ya apa carane aku tetep usaha nyambut gawe ora ketang titik tak kumpulno akhirnya nemu berkah ya mergo support itu kok Pak D Karman karo Bu Nah Dewati. niku pinangka napa nggih ngucapake matur nuwun ngoten lho Pak Karman Nggih, kali mboten Bu Warti niki pun disiapi kali Mas Joni Maksudnya disiapi sawaya-waya napa nih? kepanggih panjenengan niku badhe dipun paringaken badhe dipun aturaken wis Masnya Ngene. Sik, Aja oleh- sanggung ya. Bang, ya. Apa ngene Dik? Pak D, Bude, upami jenengan kula support usahane jenengan napa sing wonten kirange kula support wonten pripun? Nun sewu. Menungso urip niku lek dipikir kurang Tapi kula kalih bojo kula niki pun kula anggap cukup. Soale keterumian sampean rak sumerep ki Mbak. Bojo kula kalih kula niki kan mboten macem-macem nggih. Nggih. Mlaku apa ana ing ngoten. Nggih. Mboten ngoyo. Ngoyo. nggih tetep diaturno Tondo tresno awake dhewe ngono lho. Nggih. Nggih, anu niki pinangka kangge tandha tresna mawon nggih matur nuwun sanget. Kula nggih Sami-sami. koyok-koyok kula niki masih awak dhewe nembe kepanggih ping pisan koyok-koyok
jenengan niku koyo wong tuwa kula ngoten lho. Maksudnya niki pripun niki? Monggo niki panjenengan asta kalian Bu Warti kangge kenang-kenangan kali niki teng tas niki pun enten sembarang kalir monggo mengke teng dalem mawon. Niki amplop niku kok kuandel ngeten. Mboten napa-napa, pun niku dipun asta mawon pun disawisaken niku. Nggih. Mangke kula tampi kundur. Mugi-mugi barokah. Amin. Rumah tangga sampean tetep ayem tentrem. Nggih. Mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Nggih, matur nuwun. Niki nggih Bu mangke. Oleh-oleh. Matur kula nggih. Pun nggih. Nggih, niki pun keseso wangsul riyin. Mengke jenengan ngaturi kula aturi dahar yen teng mriki nggih. Nggih, matur nuwun. Pancen kangge pangiling-iling kagem Mas Doni nggih. Nggih, Dik. Wong temen niku bakal tinemu